budaya Palwat. Pandelong saking panguwasaning Gusti Kang Maha Agung Gusti Kang Murbeng dumadi. Nyuwun sedaya idi pangestunipun nenggih para bujangga ning atur kang tansah lumebet. Wonten sakjroning sanggar pamujan lumantar saking kuku sing dupa kang kemelun. Dupa ingkang angganda wangi ingkang angebaki wonten sakjroning alun-alun kuda budaya Makwa. Gusti Kang Agung Gusti Kang Akarya Jagat pandelong saking pangwangsaning Gusti pandhem wonten sak pucuking grana anjing krihake sakabehing bela bebendu ingkang banding kanggo gawe ana sakjroning sanggar pamujan kuda budaya Makwa. Anjing krihake sakabehing Sokerta ingkang ganggu gawe bebasan mendung putih padha nyisih mendung abang padha nyimpang mendung peteng padha meneng wak krihake sakabeh ilu-ilu bakas pati dan melek lan uga sak pinunggalane nggih wah ana kambro lan uga sing barok wujute kang gedhe sinetron nyentara ngandhok ning Rahana. Kan uga siung kang bebayani lan uga gedhe siyoman. Kuda budaya kowe. Don kang bokok Kang Bapa nyuwun mista. Nyuwun saking mandating pangwasaning Gusti Kinarya menggaipun pesut kang wujudipun Kyai Sapadiwan. Ampuk jaya krata sulo krata ya yer Waneka warna teteng melek lan uga sak tinunggalane ya panwasaku nyuwun dedaharan ya aku nyuwun dedaharan kang arupi kuku sing dupa. Aluga samangke kula badhe nyuwun pamit wong sakjroning pamujan ora bakal ganggu gawe. Kene apa kang dadi slatamu tak turuti lan uga tak pinangkani sawi bare lamun bali yo aneng kandhangmu dhewe mak kowe lamun ora bali bakal sirna dening pangwasaning Gusti pangwasaning Kang Agung. Wajan panas aku ya aku yo kowe bali pamit yo ugi tansah pinanggih anggenipun kuda budaya Hakaye pakaryan wonten sajroning dalu punika para sesepuh kula matur suwun para bapa-bapa matur suwun yen kaya mangkono aku tak enggal bali